Sehingga isu sore bengi pikiran karo perasaane dikuras kanggo mikirke tegalan sawahe men supaya cukup nggih nuruti karepe kebutuhane urip. Lah posisine Allah ndak pernah dilibatkan dalam kehidupane wong iku. Padahal Gusti Allah ana napa mboten, Pak? Enten apa mboten, Bu? Ning ketika jenengan duwe sawah 100 kubin, 300 kubin, pikiran karo perasaane dolan ini men cukup, isu sore bengi dipikirke, bandina ditiliki, ning Gusti Allah cok ditiliki ora kira-kira. Gusti Allah cok ditiliki ora kira-kira, Bu? Isu tekan awan sawah, bar dhuwur nang sawah maning, kok bengi dipikir sawah maning. Gusti Allah ora tau ora tau dipikir. Padahal kowe buruh karo sawah, sing sawah arep metu nang apa orane, kowe kabeh ora lepas saka pengaturanipun Allah Subhanahu. Terus dengan kok jadi kabeh penentune namung Gusti. Ning niki wong iki semene akeh. Duwe sawah 100 subin, 300 subin. Gelem nungkuli sawahe sekesuk sesore bengi. Apa gelem nungkuli karo Gusti Allah sekesuk wiridan? Apa gelem bengi nungkuli karo Gusti Allah, ya Allah, kula tak cecek karo jenengan, kula buruh karo jenengan, kula uripe gumantung dhateng jenengan. Senajan kula duwe sawah, senajan kula duwe gawean, duwe pasaran, duwe dagangan, ning kabeh jenengan sing nentoke, njuk kumandine karo Gusti Allah, njuk dhewe-dhewe karo Gusti Allah, njuk nyedhek karo Gusti Allah, wiridane rada suwi. Mergo rumangsa kabeh Allah sing ngatur. Niku kabeh cok ngono kabeh ora kira-kira wong iki. Kaya ngono ora kira-kira wong iki kabeh. Boten to? Malah kadang-kadang Gusti Allah dilaleke to. Iki salah secara kok ngakidah keliru. Krana wong kuwi gantungke marang sawah, marang tegal, marang dagangan, ora gantungke marang Allah Subhanahu. Yang terjadi akhirnya kepriwe biasane kehidupane wong kaya ngono kuwi. Ketoke sawahe ya 300 kubik. Ning kaya muter-muter wae ora cukup wong kuwi. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ketoke ya dagange iso sore mangkat terus gini apa mboten? Ning ketoke muni kurang wae ngoten to? Gitu? Krana Gusti Allah ndak pernah dilibatkan, duwe anggapan dagangane sawahe tegale bisa nyukupi. Terus iku nek cara pandangan tauhid bener napa keliru, Bu? Keliru apa bener, Bu? Keliru. Gitu? Ini nyatanya ngeten. Padahal Pak Bu, jenengan duwe sawah 1 subin, 300 subin. Ning pandangane jenengan gumantunge karo sawah karo tegal sing 300 subin. Mutlak ke situ. Allah tidak dilibatkan. Karo jenengan duwe sawah mingkur 50 ubin. Nen bener-bener dalam mengolah itu melibatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan cara apa yang melibatkan Gusti Allah? Takwane dijogo, nawakale direksa, terus maca sholawate diakehi, terus istighfare diakehi, terus iku sing dijamin saka Al-Qur'an. Ketika Al-Qur'an iku jamin iku hukume pasti. Hukume napa? Pasti.
Nek Quran ngomong pasti napa mboten Bu? Nek Quran ngomong pasti napa mboten Pak? Nek Kanjeng Nabi ngendika pasti napa mboten? Pasti. Tapi nek angen-angeni jenengan kae sawah tak garap, kae Tegal tak garap, kae dagangan tak olah, pasti badi ora kira-kira. Pasti badi mboten kira-kira Bu. Pasti metu panene mboten. Ora mungkin pasti, hukume tetep mbok men. Terus hukume mbok men, tandura gedang mbok menawa metu gedange. Terus tandurana pari mbok menawa pan. Terus dagangan kangkung, dagangan gedang, dagangan apa mbok menawa bati. Terus hukume mbok men, nek mbok menawa ki ora mesti. Terus sapa sing muni mesti satu ubin sekitar yo. Sapa tak tantang ngene. Sing mesti 300 ubin biasane metune pirang kintal, biasane pari. Piro? Ngesuk biasane umpama metune 12 kintal, mesti ngesuk 12 kintal mboten kira-kira. Wani mesti. Ya mbok menawa ki tak garem tak lemon ngono to. Mbok menawa iku ya mbok menawa ya panene rada apik ngono to. Tetep hukume mbok men. Leres ora apa mbok menawa. Tapi Quran wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa wong sing takwa nang Gusti Allah, Allah arep ngwehi dalan keluar nang masalahe, lan Allah arep ngwehi rezeki sing tanpa disono-sono. Tak disangka-sangka. Rezeki min haitsu la yahtasib niku tengere napa Bu? Tengere niku teko tanggal 6 ya luwes. Teko tanggal tuwa ya luwes, teko nang tanggal pertengahan ya luwes. Niku rezeki sing ra disangka. Tapi nek rezeki sing disangka-sangka kaya wong gajian, mestine luwese tanggal 6 iku. Tanggal tuwa met. Terus mboten ono tanggal tua metu gajian metune tanggal 6. Berarti luwes akeh nanggon sing ra disangka-sangka atau sing disangka-sangka. Tapi sing ra disangka-sangka wong nang tanggal 6 ya luwes teko, terus nang tanggal tua ya luwes teko, nang tanggal pertengahan ya luwes teko, teko awan ya luwes, teko isuk yo luwes, teko bengi yo luwes. Jenenge rezeki sing tanpa disangka niku jalure takwa marang Gusti. Karena takrane iman ora percaya ya bubar dulu. Alaiya ndak iyalah takwa udah kira rezeki lah ya wis engel karo kaya ngono kuwi. Salah percaya masalah. Gini apa badan? Syarate kudu maning ayat wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sapa wong sing tawakal marang Gusti Allah arep niku mesti boten Bu, Pak. Mesti boten niku. Quran nabi sing kula matur mesti mboten. Mesti. Ning cok tawakal ora. Pernah kalau semester dulu. Monggo nek ditasbih tawakal niku jenengan kuat ora. Tasbih tawakal niku ana papat. Hijratun nafsi.
jangan sampai punya keinginan. Wa nisyanul khalqi, melalikan makhluk. Wa mulazamatu dzikri, wajib dikiri. Wa ta'alluqu bil mulkil haqi, hanya bergantung karo Gusti Allah. Tawakali wong sing wis totalitas, ra duwe keinginan, ora kelingan makhluk, terus basak dikir nang Gusti Allah, hanya gumantung karo Gusti Allah. Engko Gusti Allah sing ngatur kehidupane. Iku totalitasé wong iku tawakal sing paling inggil. Ngene apa mboten? Tapi nek tawakal awake dhewe yo at-tawakal badal ikhtiyar. Tawakal sakwise nglakoni nek wis nglakoni nyambut gawe, nglakoni dagang, terus macul, tandur-tandur, terus dari ya Allah, kula pun tawakal pun ngendaki sarengat, kula pun usaha, monggo panjenengan ingkang kersakaken. Nggih napa mboten? Kula sadaya kawula nindakaken napa ingkang dados dawuh panjenengan, nglakoni syariat. Nggih napa mboten? Ning kabeh hakikate namung saking ngarsanipun Allah Subhanahu. Tawakal sing rendah kaya ngono. Tawakal sing inggil total. Dan ketika jenengan Pak Bu duwe sawah mingkur 50 ubin, ning ruhaniyae batin jiwa raga jenengan niku balik nang Gusti Allah secara total. Karo jenengan duwe sawah 300 ubin ning ndak totalitas karo Gusti Allah niku sak mangken uripe kepenak sing 50 ubin ning totalitas karo Gusti Allah. Dicek uripe kepenak sing 50 ubin ning orientasinya batin karo Gusti Allah. Tapi sing 300 ubin ndak pernah orientasinya batin karo Gusti Allah, tetep wong kuwi arep kerepotan ngopeni 300 mergo apa? 300 ubin didayakan dengan akal dan pikirane dan angen-angene ning ora melibatkan Allah Subhanahu. Akhire Gusti Allah ngejar ki ya kono kan cara Jawane. Ya ngono Kang yu sira urip arep ngurusi sira dhewe, ngono urusana uripmu. Gusti Allah lepas tangan ra melu ngurusi akhire gedusang-gedusang uripe. Jane duwe sawah 300 ubin, duwe tegal 300 ubin, produktif maning. Ning mergo pikiran karo atine hanya orientasine akal dan tenaga, akhire muter-muter nang ndi wae kangelan terus mergo uripe ngendelke karo kekuatane lan akale dhewe. Ning beda sakeputi tawakale karo Gusti Allah kuat, wiridane kuat, terus takwane temoto, maca sholawate akeh, istighfare akeh, insyaallah min haitsu la yahtasib arep ditata dening Allah Subhanahu. Percaya mboten Bu? Percaya mboten Pak? Iki ngeten niku konsep pandangan secara tauhid. Urung liyane Bu